Ini niki jan raos, Pak. Anjing. Moga tulung. Diwaca ya, Mas. Ya. Badhe request mawar bodas dari Pak Endang. Pak Endang Ciamis. Mapai jalan setapak. Oke, di langsung di play mawar bodas. Pak Endang. Pak Endang yang mana nih, Pak Endang? Mas Parno. Oh, yang ada di situ yang dari Ciamis ya. Mas Marno mawar bodas? Ya, cobi di. Oh, saking Mas Marno dereng. Oh, dereng. Oh, nggih nyuwun pangapunten nggih njen. Tintoni napa ngapa? Apa garingan mri? Piye to mawar bodas sing pe garing? Mapai jalan setapak ngejuk-juk kahiji lembur hentaman terasa capek sabab ayah nuri teat. Ya, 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 kesetat ngono ya, wis kesetat garingan ya. Hujan angin dor dar gelap. Ngono kuwi lho, Lek. Sesak talat yang kuwi ya, Jas. Pas malah dari karep, Mas. Mereka paling tindih 50.000. Matur sembah nuwun. Ini mau digunakan Lek Min buat suntik KB. Iya. Buat untuk keluarga bercelana ya. Keluarga bercelana. Niki kersanipun Mak Cangik kados pundi? Niku Mas Marno dereng garap. Dereng. Nggih njenengan pun niku wau nggih dilintoni napa ngaten Mbak wong nyatan nggih. Bijing dipun dawuhi wonten napa tibali wonten Bandung utawi sedherek ditimbali nang Ciamis anu digarap nggih. Napa digantos anu parahyangan? Nggih. Bajidor kahot. Nggih pripun? Ya, kocok-kocok. Ah, Mbak ya. Tika. Kalih Mbak Nina. Oh iya, Bajidor kahot. Diganti bajidor kahot ya, Pak Endang. Iya. Oke. Oke, ya. Terima kasih. Mbah Darmadi. Sugeng lelenggan kanthi sekeca, Mbah Darmadi. Pak E. Anak wedok karang nongkok, anak wedok wedok kok neng uyo ngadek ya pak neng kok leh. Kok neng lugu nyapu dalan. Jadi tapi di bawah nih sih, karo sulingi karo men anak kulinan bontot men istirahat. Oh ngaten, Mbak Nina iso toh, Mbak Tika. Oh dereng, oh oke, langsung nawa neng anu. Tapi tenen neng rasa piye? Aingan di kalau Mbak betul orang apa? Kesan di kali. Mbak Apri. Berapa pun harus belajar kok. Kami witan Mbak Tika. Oke. Aingan. Allah. Oke. Langsung ya betul orang apa? Bajidor kahot. Bajidor kahot. Oke. Mas Marno derek. Ya Mas Botot, dikondisikan kanca-kanca sik bajidor kahat. Sini ikut Mama. Thank you.
kancaku ya pinter-pinter. Wah, bajio kaot ya bagus. Becik. 100 buat kanca-kanca. Tepuk tangan buat kanca-kanca. Wis atase spontanitas ya. Lah gitu. Wah, kula percaya kok anggere sedembung ki Mas Agit Welut. Mas Daru Mencu. Mas Daru. Nggih, kali di Aksel sing pekoke lak anakku lenang. Bisa nabuh ora kuwi mau. Kegedhen awak. Lah nggih, wah niku. Pejahi mawon. Ampun niku anak kula nang. Aja. Niku saking Pak RW Kepoh, ha ingkang bincang ruas lawenan nggih hadir nggih. Kok kula dereng didhawuhi nggih. Wah, derengen tetanggalanipun kok, Mbak. Oh. Mersani rikitanipun lewat proyektor. Nah, niki Mbak Apri, Mbak Mimin. Jee. Saking Jawi niku wonten proyektor 3, Mbak. Nggih. Ten mergi ageng wonten. Ten mriki wonten. Wah, jan. Pokoke dipun sembadani. Sembadani kali Mas Paras, Mbak. Jee. Mbak Mimin, Mbak Apri. Nggih, mugi-mugi putra ingkang dipun kitanakan dadosa putra ingkang soleh. Amin. Migunani tumrap bangsa negara tuwin agaminipun. Sageta taruna ngungkuli bapa ya, Nak. Sok, muga-muga dadi priya. Priya. Pribadi kang setya. Aja dadi jaler. Apa le? Kulino ngujo barang saler. Apa kui? Apa ya kui ya? Aku soalnya randuwe kok dadi ramude. Randuwe apane? Wong ku mlawe ngono kok randuwe. Wah, jan. Nggih. Mbak Apri, Mbak Mimi, Mas Paras menika pimpinan PT Kalimat Data Mulia, Mbak. Kalian PT Indo Jalin Survei, Mbak. Menika bergerak di bidang menapa, Mas? Survei menika nggih kirangan Mbak kula nggih. Mbok dereng aku kok Mbak wong iki sing baken pokoke sehat bakas waras. Amin. Lancar sedayanipun. Amin. Paringi tingkas boten jawah. Amin. Nggih. Menika tasih setunggal Mbak panyuwunipun. Menapa? Menika wonten selendang biru Mbak. Selendang biru dipun aturaken. Mbak ibuke Mas Adi niku wau. Nggih, ayo nyanyi selendang biru. Nyanyi noce. Nggih, Mbak Princess karo Mbak Mimin. Mbak Mimin. Nah. Tasih sesarengan Mas Marno. Wah, Mas Marno iki ayane anteng. Ora kokean kita itu. Dise ajeng itu wong Klaten ra sido ya. Nggih. Kula tangki Tantu Sutanto. Menika ugi menyimak. Nggih. Oh, sembah nuwun Pak Tantut. Menika gongso kalian ringgitipun ngampil kan kagemanipun Mas Tantut, Mbak. Mugi-mugi kenging sawapipun Pak Tantut. Amin. Nggih. Kalian niku wonten woro-woro Mbak Mimin, Mbak Abi. Kenapa? Tanggal 15 September menika Kabupaten Klaten badhe ngawontenaken Festival Dalang Cilik, Mbak. Ah, 15 tanggal 15 September. September. Menika USD khusus Piai Klaten, Mbak, mbok menawi para kanu sedaya kemawon, para rawuh, mbok mlai gadah putra ingkang Dalang Cilik tapi saged mayang menika dipun festivalaken wonten 15 September menika, Mbak. Nggih, monggo. Nggih. Kalian
kula ugi ngaturaken panuwun Pak sedaya mawon ngenten rawuh wonten mriki nggih Pak Mimin, Pak Afri. Aku nyuwun sik lagu meneh pisan kas. Kenapa? Lagune Lestari ciptane anak Kulenang. Wah. Nggih sing Mas Maro kok naipun garap Lestari ingkang nyanyi sinten sumangga ingkang apa? Mbak Nina ya. Mbak Nina nggih monggo. Dipun garap Mas Maro kemawon. Sang Dewi ana kene. Sang Dewi tansah lamun kanton lam-lami ambabar wewangi sepi. Nggih, mengke nyuwun pelak terus mawon, Mbah. Belok ke atas.
anak Vito Fernanda karo Mas Duwendra. Nika putranipun panjenengan sing ngripta lagu menika. Insyaallah. Ora montro. Ora montro nggih putrane ya jeneng. Bapakne ora berjanji. Taruna ngungkuli bapa tenan. Saestu niki. Alah, kok mricot sak kecut sak uni-uni kok, Pak. Mricot uni sak kecut-kecut. Nggih, kula niku. Saiki aku nyuwun jumenenge kabeh, mbak-mbak penyanyi utawa mbak sinden. Nyung lagune terakhir menika saking libuan mengke dipun lajengaken gara-gara Mbak Mimin Pak Agung. Nggih. Kula nyuwun iming-iming. Sedaya. Sedaya minggah. Nggih, Bunda Ervina. Ampun, Bunda ampun. Bunda mengke jam sekawan mawon minggah. Mbak Tika, Mbak Nina, Mbak Ria, Mbak Umi, monggo. Sewandara mengke dipun lajengaken gara-gara Mbak Abri, Mbak Mimin. Nggih. Sampun jam 12. Monggo Mas Marno, datos.